Tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Weh. Suara halus ya arume kaya ngene. Yo. Penyanyi anu apa jenenge bintang tamu. Kalau tak ngicipi Mbak Umi Dela pareng nggih, Pak? Nggih, oke. Jumeneng po lenggah wae. Ngadeg ya wis, ngadeg nduk kene. Nah, engko moji-roji bar iki. Seneng aku. Kangen aku karo wong siji. Wah, jan. Oke. Nggih. Oke. Nah, rada rene apa rada rono? Mriki mawon. Aja ketutupan cagaki lho maksude. Oh, blockingnya diatur mergo kita masuk YouTube. Kae ning kono, ning ngendi? Rada ngiri sithik. Rono. Neh. Ngendi? Kono. Oh ngetan. Nggih, satu langkah kiri, jalan. Nah, lagi baris. Nggih. Engko bar iki lagi ngujubke perkara Agustusan. Nggih. Iki arep ngaturi apa Nduk Cahayu? Memperkenalkan diri dhisik. Jenengmu sapa? Nggih, dipun tepangaken nami kula Umi Hafifah, Pak. Weh, Umi Hafifah sing nalika semono viral jaman masih SMP ya. Nggih. Asli ngendi, Nduk? Kula asli saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Weh, kota reok ya. Nggih. Terus anune, saiki isih sekolah apa sudah kuliah apa malah wis duwe putu? Kok putu pripun to? Sampun kuliah semester 7 niki. Weh, ndang semester 7. Nggih. Wah, berarti wis duwe pacar nek ngono. Wis. Sampun setunggal. Oh, setunggal. Oh, siji kok rek. Setunggal. Siji ya. Terus kuliahnya ning endi? Wonten isi Surakarta, Pak. Isi Surakarta. Ya alhamdulillah. Jurusan karawitan ya, Nduk. Jurusan karawitan. Klasike disinau ya. Nggih, Pak. Sok ngrungokke Bunga Tirah. Nggih. Nggih sing klasik-klasik. Sak misale gending bolong. Gending napa? Oh, lobong kok bolong. Burung-burung kok bolong. Nah iya. Nggih niki dereng bolong. Oh iya. Iya. Iya lek nguyuh piye? Iya. Iya. Ah iya. Nggih, sik arep ngaturke apa iki? Anu rasah pangkur Semarangan. Liyane ben dina ya pangkur Semarangan. Apa? Pelok barang nggih. Wih, pelok barang sore-sore. Apa? Jenang gula. Jenang gula. Weh, lah. Itu favorit saya. Shh, jenang gula kowe nulat sapa? Aduh, sinten nggih, Pak? Kula nulat sinten-sinten. Ah, iya. Nanti tak share Bunga Tirah ya. Nggih, Nanti siap. tak share Bunga Tirah. Nggih. Lu aku dhisik zaman Mbak Warni, aku mau arep nyebut Mbak Warni iki terus arep nangis. Jadi tak selamur kesik. Beliau munggih Mas Syahid rawuh mau salaman karo aku. Iya, itu presiden idola saya. Sepanjang masa dan Bunga Tirah. Nah, jadi aku nek ngrungokke Mbak Warni itu sampai sekarang masih sok merebes. Gitu. Jadi apa jenenge? Aku kan bukan anak dalang. Nggih. Dan saya tidak sekolah di dunia pedalangan. Lehku dadi dalang kuwi ngasak golek ilmu. Otodidak berarti, Pak. Nggih, golek-golek kesana kemari takon-takon karo ndelok video. Nggih.
Tapi dalam perjalanan saya, aku terus ketemu pembimbing-pembimbing. Salah satunya Mbak Warni, Mas Tomo, nek nggon panggung yo Abah Kirun, Mas Gareng Semarang, Mbak Megan, sing iso mengangkat level saya. Terus YouTube, terakhir nang YouTube. Jadi saya dikenal di situ. Klebu Mas Bejen ki dhisik nek nang desa-desa mula zaman nek Mbak Megan viral kesana kemari kuwi dagelane mesti iki. Zaman semono. Mesti beliau. Sing iso. Sing iso napa sing murah? Sing entengan. Nggih, apa? Arep anu apa? Jenang gula. Langsung, ora nganggo bawa. Bawa nggih mboten napa-napa. Iya, bawa apa? Bawane dandang gula banjet. Oke. Dicipirien ya. Ya sing iki mayang ning kene iku santai-santai dhisik. Bar iki langsung bintang tamune engko mlebu pawon-pawon. Isa-isa. Oke. Yo. Tepuk tangan untuk Umi Habibah. Weh, suara halusnya arume kaya ngene. Yo. Yeah. Aja waton wadon Aku arep nyelani ngomong ki nganti eman-eman. Kenapa, Pak? Suarane apik. Ha iya, wis. Matur nuwun. Lanjut wis, lanjut. Aku tak meneng wae tok apa bisu aku. Wis. Aja milik wong ayu kaping pindho milik wong sugih. Nggih. Lah ora oleh milih sing sugih ki piye? Nggih mboten pareng, Pak. Lah kenapa? Soale kan mengenten bacotane. Wah, itu kan terus jawabannya ada di syair berikutnya. Ngono lho. Pinter. Nenanu, yuk. Ping telu pangkat derajat iku bisa
Ya, itu jawabannya ya. Nggih. Ojo milih wong ayu, sugih, pangkat kalawan derajat karena itu tidak kekal, Nggih. tidak abadi. Nggih, Pak. Yen wong lanang kuwi umpama warisanmu akeh, yen kuwi tidak bisa menjaga dan merawat ya iso larut. Nah, yang penting adalah visi dan dia mau bekerja keras dan memiliki komitmen. Nggih. Lanjut, ngono. Keneng sambang sarawungan kapi lot mring wicara kang manis manis maremane den prayitna Sik, tanggal 4 sanes iki urung masuk bunderan soalnya. Ya, ya wis kok sik, nanti kita rembug. Ya, oke. Senang kula. Yuk. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki nandang susah sapa sing kancani Sik, diagendakan rekaman nganggo gamelan Kyai Unggul ya. Oke. Sing sijine. Oke. Kula nderek, Pak. Ya kowe sing direkam kula. kok. Oh, nggih. Ya ya ya. Nek sing nggo kloningan Nggih. itu khusus sing tumbuk limo. Ah, sing ngendang nanti Pak Slamet. Oh, nggih. Ngoten, ya. Sik, iki sak apa? Pisan napa pindho? Jeneng gulane pindho. Ndedek. Nek pindho lakune pisan penuh aja dirangkepke, gitu ya. Nanti yang kedua baru. Yuk. Nggih. Susah bareng dilakoni
Ya ngono. Ya, entek sisan nduk. Luar biasa. Nggih. Aduh, wis nduk. Matur nuwun, Aku Pak. tidak bisa berkata-kata. Tepuk tangan Bapak Ibu sedaya kagem untuk apresiasi bagi Mbak Umi Afifah.